Sugeng Enjang, Sugeng Pinanggih, lumantar pagelaran Sanggar Seni Kademangan ingkang mijil saking Laladan Gebang, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak. Wonten ingkang dipun sesepuhi kadang kinasih Rokomas Mas Hadi Sutrisno, kepareng katur tinimbalan sing manjanipun Bapak Winarno dalam Ibu Ratna Kumalasari sekalian, ingkang kepareng Hamengku Gati ngetanakan putra ingkang peparing asmo Dimas Bagus Lukman Hakim Wiratama. Ing pangajap mugiyo adik ingkang kayakitan pinaringan enggal-enggal cepet saras, ing tembe dadosa putra ingkang soleh bekti jemateng tiang sepuh kekalih migunani tumrap nusa bangsa kalawan agami. Boten kesupen ngaturaken sujud syukur wonten ngajeng Gusti ingkang tansah paring pinten-pinten nikmat saha rahmat kaceno ing titilaksana kalengan enjang menika. Panjenengan sedaya pun atur kempal wonten dalemipun Bapak Winarno sekalian, kepareng kasuwun Iji Pangastawa dumateng adik ingkang hangga yakitan. Boten kasuwun ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggahan dalam sugeng samudayanipun mugi tansah winantu ing syukur ayu dumateng sagunge para lenggah kakung miwah putri ingkang dhateng kinurmatan. Makarya sesarengan Erwina Rental Sound Audio dalam Star Production ngaturaken sugeng rawuh sugeng amirsani pagelaran ing Hey!
Oh.
sekolo sumengke. Singa tangga, singa wulu, singa baku, singa tangga sakoto, ikalange colo niti. Surabrata, Jaya Brata. Geger kembir yang saat tengah yang alas, singo barung, hangamu punggung, memangso saka baik manungso. Ganti sesaji Kidemang Suramangun Topo Bring saka beng Koro Siluman Saka beng Satu Ngewan Kang Galak Minongkong Kang Gocao sesaji Ubo Rampe Kang Tuwo Ing sak jeneng alas Gelagah Wangi Minongkong Kang Gopanolak Balak Sodakoe Kidemang Suramangun Topo. Yo, jingo barong. Wis cukup semene lelakonmu. Aja gawe gara-gara. Ing sak tengahing alas Glagah Wangi iki yo. Mangertiyo. Alas Glagah Wangi bakal kababat kayoso minangka dadi cikal bakale adege saka guru kesultanan Demak Bintoro. Wah, coba. Wah. Wah. Baca, baca. Oi, cari to. Ditio kolo, ditio kolo. Semua dol jadi pepalang. Ingsa tengah yang alas. Baca lah. Wah, siapa? Wah, coba. Bah. Coy. Oh. Ah. Wah. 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 Oh, ja. Woi. Ah. Oh, ja. Hei. Ah. Oh, ja. Ah, coba.
hey ha hey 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 Gedyo kala gedyo kala marijo gedyo kala jenggot kala Trembaka semedul dadi pepalang ing sak tengah ing alas he ha he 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 wacha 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 hey ha hey hey ha hey hey ha hey ya hey ha ho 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 ya kacarita Dedya Kala Dedya Kala jemodol ing sak tengahe ngalas dadi pepalang oh ha oh ya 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 carito ing sak tengah ing alas Dedya Kala Marijo hambekal sakabehing para jurit kang kapimpin dening sang senopati wajib wah wajib wajib wadah ponang getih puser pancer sinara wedi guru sejati sukma kawekas sang yang menang manunggaling kawula Gusti sakabehing para jurit ing titiyari dina iki sira kabeh kabudhalan ing sak tengahing ngono sak perlu sigra hanumpes sakabehing kula marica kang dadi pepalang ing sak tengahing ngono saya Jaya Wijayanti
Suradiro lebur dening Pangastuti. Kang wigati siji mungsuh bebuyutan bangsane para siluman kang gawe ridu ing satengahing alas glagah wae. Mula tetep panembah nyawiji ning Gusti kang anggaring jagat. Kanthi niat bismillahirrahmanirrahim budal sakabehing para jurit ing satengahing kono glagah wae. Teki-teki sakabeh jurit gegladi ing sak tengahing kono sigra hamepes sakabeh kula marica kang tansah gawe rindu. Saya
Carita Dedya Kala Cakil Dedya Kala Marica Coba dul sing sak grombole para durit sing sak tengahing alas bukan alas Gagah Wangi bakal kababat Dedya Kala Cakil Dedya Kala Marica datang terimake babat alas Gagah Wangi Carito Dedya Kala Marica kakepung datang bisa oncat yang saat tengah grombol aneh bangsane para jurit kang sigro kegeladi yang saat tengah ngalas ocap Dedya Kala Marica murko yang saat tengah ngalas saka bayi kamurkani kalau marco angre ridu senopati kang sigro kegeladi yang saat tengah wono hei wah Oi! Oi! Oi!
Oi, aku sih. Wah. Oi. Wah. Ah. Wah. Wah. Cuman. Kocap. Kedyo Kalamarijo. Keprayon slinep ing satengahe ngalas. Budal saka Bengkret. Hanutun kelumaku ing satengahe ngon. Sigra sang senopati hanutuke lumampah ing satengahing wana kadherekke sakabehing para jurit teki-teki sajuru-juru budal ing satengahing wana blagah wae juru-juru budal saka baik para jurit kapimpin dari sang senopati ing sak tengah ngalas belakang wang Allah.
Sunawa wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir Sunawa wa nikmal wakil nikmal maula wa nikmal nasir Allah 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 Sunawa Kumregut saya kebroyo sakai koro jurit yang sak tengah mono gelagawang jenggot rambut geni gantaro sewu kang dadi arane semedol dadi pepalang santeng ae ngalas
Wah, saja ana menungso. Iki gandane menungso wis arep kaya mangkene. Saka ngendi papan dumunung manungso kuwi. Hei, wis kebeneran wis pirang-pirang windu. Aku ora dahar anane daging manung. Oi, yo. Sumingkira Ditya Kalamarica. Aku kang bakal babat alas kene. Mangertiyo. Sira kabeh bakal tak tumpes. Bakal tak singkir king saparenge Gunung Lawu. Wis. Dadak kakang kula penting kamu maju. Eh. As. Oi. Wajian ya. Oi. Manungsa kurang tata gawe bebedak ing sak tengahe alas kene yo. Hei. Oi. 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 As. Oi. Aduh. Waduh, jajak nganggo munggah barang keparat prajurit kurang tata saja. Oh iya. Eh. Waduh. Ora waduh. Eh. Wepa. Eh. Waduh. Eh. Keparat. Yo. Kacarita Gandarwa Sewu wis kamus ing satengahing ngalas. Maju Ditya Kalacakil. Ditya Kalamarica. Kang dadi pepalange sak tengahing kono. Wah. As. Wah. Ah. As. Wala. Wah. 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 As. Wah. Wah iki pripun iki man gaman kula niki pripun iki man. Wah bengkong kados ngeten iki man. Waduh. Jambune kurang eman. Wah bengkong ngeten iku. Aduh man. Wah, pun kuatir man. Pun kuatir kalau jawaban ane riin man. Ci wala kaci koko blo. Coba. Wah. Wah panas ya man. Panas man. Melocok ya man. Pun bisa balik mana kalau jambana ni ribu ni mana yang kejopo kalau sing bah muka semanu ya. Jiwa lah kaji koko belum. Sepul man. Hei, flash. Hei, Senopati, tahukah dirimu rasakan pembalasanku Senopati. Wah. Hei. Ah. Hei. Ah. Hei. Ah. Boleh man, wah, sing joyo tenan ya, hehe, sing setunggal boleh man, ah, hai, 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 out, boy, os, ah, out, ah, os. Awas man. Tendangan si Majun man. Woi. Ajan. Ah, us. Pecah. Ah. Ah.
Jawan. Oi, terimalah Senopati. Os, oh, hai, os, woi, baca, hai, as. Ah, oi, ah, rasakan pembalasan Tuhan, oi, oi, oi.
Soto prajurit si Brojumangka. Sari kata oleh SDI Media.